dhewe. Jalure dhewe. Dalang ki abot. Heeh. Iso ketabrak. Sing jenenge dalang ki tangane nyekel, mripate kudu ora entuk ngantuk. Ngoceh wae sikile ya ngetrek. Karo supir padha. Lah supir ki ya insting, mripat, tangan, sikil. Dalang ki ya ngono kuwi abot. Mula nek dalang bayare larang ki ora usah do meri. Pekerjaan bisa sama, tapi rezeki itu masing-masing. Kuwi lho, nemu justru sing tak kon ngrungokke wiyaga-wiyaga kuwi. Omongane lek Marwata ki insting. Mripat, Insting ki tangan, sikil nyambut gawe. Mula nek bae larang ki kudu dimaklumi. maklumi. Njur nek bayarmu dikethok ki kaya kudu ikhlas. Wong ikhlas ki dhuwur kok wekasane. Paling cilaka to paling. Aku urung tau ngono kuwi kok ya. Aku mau ngomongke kowe apa? Nek aku ngiseno ki ngethoki apa ngono apa kowe? Ning anu atimu mrene. Kok kowe ngerti atiku kowe iki dokter apa? Ah nek kowe ngerti atine wong mbok sing lolo liver ki tak goreni kabeh tambah nono. Aku anggere entuk vitamin C kok mung arep nesu wae. Aku ora nesu. Ning kok omongane keras. Ah kowe Kok nek keras ki untune tok aja omongane. aku gak mending nyekel untu, mbok nyekel liyane. Kaya mbilung karo cogok mau nek gelem nya arep kowe nggo wedi ora apa-apa. Amah. Arep betot ta kowe? Ora. Bedhota ya wis kasap kok sing kaya. Malah ora kasap. Malah ora ana grenjel-grenjele blas. Wis kaya tas kresek kaya direketek. Ki pamundutane Mbak Puan. Heeh, apa mau? Perahu layar. Perahu layar. Ya. Nek perahu layar telu iki gayang telu. Ya. Sapa wae? Ana sapa? Tatin. Ah, kesenengane Rek Marwata iki Tatin. Aduh. Iya. Ayo Tin jajare Tin. Nah, Tatin Ika karo Orisa. Ya. Yo ngatasi nek. Golek pil biru. Nek ora ono pil biru kaya jagamu mau lho. Padane pire putih yo dicet sik kaya blangkone jagamu. Tenane. Saking dene sak kepengin diblangkon abang ki mandeg nang pasar tuku 35 terus disoki tinta abang. Ora apa-apa, kuwi jenenge loyalitas. Loyalitas kok. Oh, pengabdianmu terhadap. Iku rentuk ngene iki anak buah lho kowe. Ajar kowe. Sapa? Nek ngene iki yoga aja anak buah. Mergane? Mitra kerja. Ya bener. Bener. Ayo saya seno diantemi apa yo? Ono aku kok. Bareng kula njaluk. Aku jalukno sisan yo. Ayo kowe mikir dikake. Doh, kowe karo ngulur mik kok mung tengok-tengok karo. Iki lho. Sukoke ora mung kaya ditanggapke ora. Nek iki mau yakin ekspresimu lucu tenan iki. Ora kok lungguh. Mana sing njupuk gambare ora ya sing ngene. Ayo ta wae. Iki didhawuhi iki sing mesake kan sing kamera soalé omah iki sokone kok mek ngadepi nek ana gempa. Jadi ora iki nganu Alis. Iki arep tak pugar iki. Heeh. Iki arep tak rombak kabeh. Apa? Nek es payu. Berarti rak bener ta aku mau. Nek cara dagelan dhisik ngerti ra kowe? Apa? Ayo sik dimbrukke omahe. Kiwa kaca, tengen kaca, ngarep kaca, mburi kaca, dhuwur kaca. Jar kowe ning jero kaya kerupuk. Kuwi dagelan simbah-simbah dhisik. Nek lucu lho tenan. Oh lucu tenan. Ibarane ngeduk apa?
bahan-bahan dhisik ini ditoke saiki dadi anyar e. Oh, lah tenan ya. Mulai zaman biyen ki tenan. Wong kok sekti. Cat katon, cat ora, cat wawa. Dagelan terus nek dhisik sing terkenali cat klompen. Cat mereke klompen. Wah, sekti. Sekti dos pundi? Ngalor. Cat katon, cat ora. Dagelane cat klompen ngono iki. Wah, dhisik wis guyu ora karo-karuan. Kowe mbiyen guyune. Wah. Lah swargi Mbak Bas nek sing guyu ngono kuwi. Wis ciri khas nek kuwi wis. Dhisik iki ora ana muni ciri khas. Wis klebu ciri tas ngono kuwi. Ciri khas iki daerah Jakarta kono. Rada rene no kae. Nah. Men ketok. Ayo ana ngarep sinden iki ya. Oh ya kono wae, kono wae. Aku iki mung ngarep aku nyedak kok dadak kangenan lho. Sing modus to, Mbak. Nyedak rene, nak ngono wis do manut wong kuwi sak putu-putumu kok. Kowe iki wis tuwa banget lho barengane Tunggul Ametung. Barangane sapa? Tunggul Ametung. Aku kuwi reinkarnasine. Oh, ayo sih. Titisane Tunggul Ametung. Lah ndilalah. Iki ana titisane Ken Dedes neng kene. Waduh. Amik nek ana Kenaro aku sing susah. Ora apa-apa. Aku kapan-kapan aku tak ora dadi kenaro, aku tak dadi ken ngampleng wae. Aku ya ngancam jenenge ngono kuwi. Wong ki mau ngrembug. Tatin sing kene Tin, sing kene men rada Pindah Mbak, pindah. semangat. Kene lho. Jenenge napa to? Ayo men semangat Mbah Marwoto iki semangat. Aku tetep semangat kok situasi pandemi. Ngendi aku ngarep buri apa tengah? Nglekar kene wae nek sempat. Maksudnya piye to? Lah ya aku kan jejer kene apa kene ngono lho. Ayo kowe wong telu ku ya ning kono. Mbok sing sabar ngono e marah-marah lho. Nah, Aku nek weruh kowe embuh aku Dasare yo kaya macan weruh daging lho. Ngolot-olot. maksudnya ora sih. Yo, macan umur semono iki lek mangan rame ngene iki to. Weh, malah awet wong mek dimut ora ana wis ora ana untune kok. Oh, aku rasa menggunakan kesempatan dalam kesempitan kok. Wong tergantung sumber daya manusianya. Piye carane mensikapi? Kabeh itu tidak ada yang tidak Semua bisa itu kok dipecahkan. ora kabeh itu, semua itu. Ya wis padha cangkemmu lah ngono wae gampang. Semua itu terserah pada kowe wae. Banter banget cah iki. Iki mau teko ya di karo bocah-bocah. Dek, iki riyen transistor iki. Ora ono. Lho kok panganan pepak dengaren to. Mau niku dicatu. Ora kaya kuwi lho ono sing rata ngono. Ya wis mek tak tutuk tepuk kae ditumplak ngono kuwi. Nek jelimen lho. Aku ngomong nek jelimen. Nek ning kaya ning Demak karo ning Kediri wingi ya beda. Mesti sak karepe mangane wong kudu dhek sing ragat. Aku ya paham aku. Ku carane kowe iki dimiske ning rombongan. Kata-katamu sampe dimeske ning rombongan. mbok ora jengking-jengking iki lho. Iki lho. Jenengan ngene-ngene iki kerise arep nyogok aku. Aku piye mau? Ngenten-ngenten. Kandhane kancamu mau piye? Lah napa? Kowe madhep rono. Aku mau piye? Mah. Jenengan iki ngapa to? Iki lho kerise jenengan iki lho niki jenengan tak nggih keris to. Lah Aku jenengan wong tuwek mbok ngering-ngerene tok ngono lho. Lah pripun? Ya mbok sing apik. Lah dikene wae angel ra Aku wis tuwa meng dingeringer. Lah nginger wae angel lho. Dadakan. Endi glundonge. Wis ora diapa-apake. Malah nek ora wis diuculi kabeh glundung rono, ya diwur-wuri patis diglindak-glinding ngono tok.